hormati wong di kedokan kabeh. Bakal tak hormati sampean. Aja khawatir. Ning dina kieu bakal tak upai kenang-kenangan kanggo kidampo Allah. Kayak konon. Bakal tak kerokaken. Iya. Kanggo Bos Rizky Mebel. Kanggo Opai Production semangat selalu. Kanggo ibu-ibu panitia. Kesuwun wis pernah mampir ning ati, kesuwun gawe kula ngerti. Bos Rizky Mebel sing nyakseni karo Ayang Anita. Wong lorong pernah ning titik rindu, nanging sayang ora mungkin nyatu. Sun ngerti cinta beli bisa dipaksa, anak hati sejensi perlu dijaga. Anggo Mamaluran, anggo Bapak Panitia sedekah Bumi Junti, anggo warga masyarakat Tekatik, ibu-ibu panitia, Ayah Henok Ime sing sampun dugi. Mung bisa nyawa gambare, wong sing tersayang apa kabare. Asun wis kejebak rasanya maneh, nanging kehalang ning statuse. Bapak Panitia sedekah bumi, sun sadar lagi nglakoni salah sing sebenere, sun kudu aman keselimpakan ning tengah doa. Sinten wong jadur Sandi sing duwe raga, wong candi, wong candi, wong candi, wong loro, wong candi pernah ning titik rindu, wong candi. Tapi sayang ora mungkin nyatu, wong candi. Sun ngerti wong candi, cinta beli bisa dipaksa, wong candi. Anak hati sejensi perlu dijaga, wong candi. Wong candi, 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 wong candi. Ana sing nyakseni wong candi. Kayak suwun. Mung bisa nyawa gambare, wong candi, wong candi sayang apa kabare. Sun wis kejebak
candi, wong candi, wong candi, wong candi, wong candi, wong candi.